trinenggo sagunging pakurmatan nuwun kepareng ngaturaken wilujeng dalu kawiwitan kanthi nuwun idi walila nyuwun berkah pangestu panjenengan tiga sami samudayanipun wonten ing kalenggan dalu punika ndereke sak kanca saking panjenenganipun Davina Ribon nyampur sari ambal kaping setunggal kepareng kawula wiwiti kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kasugengan karaharjan miwah kabagas warasan mugi jasad kula lan panjenengan sami waratin saking dumati. Kanthi ngaturaken gunging panuwun kunjuk sepisan kagem panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para bini sepuh, miwah aji sepuh ingkang kasepuhaken wonten ing laladan Desa Suntri RT 01 RW 01 Kecamatan Gunem Kabupaten Rembang Bangkit ingkang sinebu ing pakurmatan. Kanthi ngaturaken gunging panuwun para pangemban-pangembating praja kang satriyaning negari aminangka pandang panduk ing kawula dasih ingkang sinebu ing pakurmatan. Kunjuk sepisan saking panjenenganipun para alim ulama, para santri, para kiai. Rinten kelawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi aminangka panuntun kiblating panembahan ingkang satuhu luhuring budi. Kanthi ngaturaken gunging panuwun jungkep angga swindah kunjuk dalah kula wakilipun saking panjenenganipun Bapak Hamangukati wonten ing kalenggan dalu punika nggih menika suwan kajatipun saking panjenenganipun Bapak Mustari dalah Ibu Dwi Mar Adus Solikan dalah Bapak Ahmad Arifin adicara wonten ing karinggahan dalu punika nggih menika walimatul kitan kagem panjenenganipun Adik Muhammad Persilu Ibra Witama. Mugi dados putra ingkang soleh, putra ingkang pinunjul bekti marang wong tuwa migunani tumrap nusa bangsa nuwuning agama patut piturut apa kandhane wong tuwa. Amin Allahumma amin. Kanthi nyumanggahaken wilujeng rawuh kunjuk para tamu undangan wonten ing kalenggan dalu punika sugeng melenggahan, sugeng melenggah kakung swahwana putri ingkang dadi nurmatan. Dereke sakanca saking panjenenganipun Davina Ribon campur sari ing awiji lebih dalam saking laladan Duku Sugiyen Pulo Kecamatan Rembang Kabupaten Rembang Bangkit kanthi sesepuh kaliyan kagem panjenenganipun Mas Satria wonten ing karinggan dalu punika mboten kalemen kunjuk Davina Ribon nyampur sari makarya lumantar Sendis Audio Professional Sound System ugi wonten ruwet video shooting production matur sembah nuwun kanthi lumantar ing gunging panuwun sak kanca Purwa Madulan Wusana mugi tansah kalis ing sambikala. Salam rahayu kang dinemu, salam dinarbuka sak kanca kepareng. Davina Ribon nyampur sari, salam budaya Jawa. Nuwun kawula nuwun. Sugeng mirsani kanthi ngrahapi pasubata yang sampun sumadya kanthi miyak sepining swasana kang ngregaken swasana lumantar sak kanca Davina Ribon nyampur sari angaya karya kunjuk atur panglipur salam kunjuk saking panjenenganipun sak kanca Davina Ribon salam all artis sumangga sugeng ngamirsani kanthi miyak ing gunging panuwun Davina nyampur sari salam all artis swanipun wonten Mas Ayu nggih menika wonten Dia Ayu Krisna Yuni Yuriko Inka Kristina Sendis Audio Professional matur suwun ruwet video shooting production. Janji seribu janji, janji apa di malam ini? Pacar kita ada di rumah, malam itu janji telah. Dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pun
Kanthi lumantaring bling bandhung kunjuk atur panipur tamu dari kang rawuh wonten ing kali dalu punika.